Tulisane yo Begawan Durna yo wah kok watu mengupama aku nek tak tinggal aku meninggal piye mati yo mergo aku diajar lah terus aku digendong kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak antar aku digendong aku selalu ikut denganmu yo aku mesti melu karo kowe ora ono sing wani ngantemi aku yo tak gendonge tak oyahe Werkudara piye sing digendong ki aku jare kowe iki iki inggih Kanjeng Hyang ana apa kowe dipun dawuhi dening Dimas Antasena Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang ora apa ora trima mesinipun kula mboten badhe trima Kamas nyuwun pamunten sawun kados mekaten Dimas Hyang Durna iki pakartine ala nek ora diajar ndak tuman menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prabanduna kula inggih mboten trima lho yen ngono siadinge mangero Hyang Durna mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna kula inggih mboten nrimaken rasah basa-basanan ketok gedhamu ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh batin ngewangi wong Kurawa pancen kula ajangi saya ngopo aku manut karo Raden Antarja lho iblis yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawedeni apamu ayo jajalan Antarja jajalan Gatotkaca kene marganing patimu kene marganing patimu Ya tenanan lek labuhi karo aku. Nyeng. Kula badhe labuh nang nyeng. Antarja teko ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manehku. Iki aku wis mempeng banget mudyar. Anak Werkudara do gelut. Kok sing nggo sasaran kok mestakaku. Jeng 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 maune iki lomba maune iki meng mak
des. Bareng arep rampung kok des. Oh, lah apa kene arep rampung kok cepet. Jreng. Dedeng tandeng tuso. Dara. Werkudara. Ngopo? Menggen apa kowe? Goleki senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gak kanca mau tok kon nunggu aku ki jemono ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Karo kanca nunggu kene iki, Antarja nunggu kene iki. Iki Antarja, iki kanca. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki merkane panemu, Kakang Antarja dicoba mungsu aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Mengupama. Jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase dicangting. Wah, aparanane. Kose. Aku lan tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau mengupama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Ojo kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, Garukaca cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil bawah iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sik kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo Garukaca Antarja. Yo. Piye? Tak kira ki nek wis aman. Oh, polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, senjaki ngantemi cengelku.
Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Mun aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Karkudara. Piye? Kadut kanca kon dhuwur, karo kanca kon dhuwur. Tuh ya, karo kanca. Yo. Karkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Warkudara, antarja mlayu banter banget saka mburi Warkudara. Telat Warkudara, telat. Wah, telat. Aku naik mburi antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Tuh ya antarja. Tuh ya terus. yo. Warkudara. Opo? Nyaki Warkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Warkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Warkudara. Oh, tuh ya. Antarja Warkudara. Sencaki Warkudara. Antasena Warkudara. Sencaki Warkudara. Antasena Warkudara. Gatot kaca Warkudara. Antarja Waduh, Sencaki Warkudara. Gatot kaca Warkudara. Antarja Sencaki Gatot kaca dadi siji Warkudara. Jarwo men. Asal tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Durna? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendo. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong kok.